المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قلما تكونوا قلما تكونوا setitik banget takunu tinemu upo alwaridatu piro-piro warid alilahiyatu kang bangsa pengiran aikolla degese setitik apa khusuluha hasili waridat illa bardatan angin halih ngaget angin iku ngaget nek dinemu takunu dimaknani dinemu bardatan kelawan ngaget nek takunu dimaknani ono opor waridat illa bardatan angin iku ngaget ngaget niku mendadak ay ghairu bangdatin tegese orang ngaget tekani wa muradu tawi kang dikarepaken biha klan waridat iku al ulumu pira-pira ilmu al wahbiyatu kang bangsa peparingi Allah wal asraru an pira-pira sil sir ku barang sing rahasia al irfaniyatu kang bangsa kaweruh kang bangsa kemakrifatan alati kang yatakhifu kang maringaken sapa Gusti Allah biha kawan lati ibadahu ing pira-pira kawulane Allah wala takunu lan ora ana apa waridat bil walibi ing dalam kaprae illa bardatan angin iku ngaget ngaget mendadak ay fuj'atan tegese ngaget min ghairi istidadin saking tanpa persiapan tanpa cawis-cawis laha maring waridat orang nganggu persiapan biibadatin kawan ibadah bayani min sholatin saking sholat wasiamin lan poso wakir mendalam lainnya terap orang uha ing waridat wakir bila ayarona degese pot ningali sopo ibad anam ibad iku ahlun ahli paridat judul istidat sebab wiya laridat bil istihadi kawan istihad lawan metenteng fil aurotin dalam piro-piro wirid ibadat udang oli masukkan gundilan gundilan pinah wikolihi kelawan upamani dawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam upani dawuh wala yazalu lan ora gingsir-gingsir ora leren-leren sapa abdi kawula ingsun iku ya takarobu podo kepeksop keparat ilayamat binan kaibuna uhibbahu sehingga demen sopo ingsun Allah ing abdi diwai niku salah hatta uhibbahu sehingga demen sopo ingsun ingsunku ingsun Allah demen hu ing abdi
iku rujuke hu ing Allah niku salah. Singgo demen sapa ingsun hu ing abdi. Wa ghafalu lan padha lali sapa ibad. Lali-lali angkauni himmatihim saking anane sejane ibad iku muta'alliqatan gumantung bidaril akhirati kelawan alam akhirat labihi ora gumantung kelawan Allah fala tahsulu mongko ora hasil laung kedui ibad opo ma'rifatuhu ma'rifat ing Allah al-khosotu kang khusus balalan ora hasil opo waridatun biro-biro warid biro-biro perkoro kang tumeko ing dalam ati wakoto ngira utak biro warid biro bohi Allah minobit balang sulumukorah opo waridat akibat ibadati ing dalem sa'usi biro pro ibadah radiyatika ben wabi fauria lan kelawan rikati ibadah batah sulu balik hasil opo waridat bakda balika esak mengkuno ibadah oleh teko mau bardatan hale ngakit usulwa utawi hasile waridat akibat ibadati ing dalem saus piro-piro ibtah ikun dirun longko kalilun tur setitik para bapak lan para ibu bahasane pengajian dalu niki mengenai waridat. Waridat niki pengertian ingkang langsung saking Allah. Pengertian ingkang langsung saking Allah niku enten sing berupa ilmu ilmu peparing saking Allah sing diarani ulum wahbiyah kisaket dipunwastani ulum laduniyah ilmu laduni ilmu saking ngersane Allah ugi saket berarti rahasia-rahasia pengertian sing sifate niku merupakan kemakrifatan. Kemakrifatan. Niki kula badhe nyontokaken niku angel. Soale hal-hal sing ning jero ati niku diterangno niku angel. Tanpa ngangge contoh niku angel. Dah waridat-waridat niki jarang jarang diterima oleh hamba kecuali secara mendadak. Istilah mendadak niku tanpa persiapan. Tanpa persiapan ibadah disik, tanpa persiapan sholat disik, tanpa persiapan wiridan disik, mboten. Tahu-tahu pengertian niku datang. Kula nate nyuwun pirsa dateng Romo Kiai Sodik yang ingkang sampun asring nampi waridat saking Allah Subhanahu wa taala.
Nabi enten satu pengertosan kula tampi pinuju kula ngising. Pinuju kula niki ngising. Nuwun sewu. Terus kula nyuwun pirsa yai, apa ada kemungkinan tiang nampi waridat waktu ngising? Mungkin mal, mungkin. Waridat iku tekane mendadak sak wayah-wayah. Waridat niku tekane sak wayah-wayah. Mungkin di waktu mapan turu, mungkin di waktu kerja ning sawah. Mungkin di waktu akan melakukan maksiat, niki nggih mungkin. Pengertosane Gusti Allah niku dumugi nggih. Niki mungkin pengertosan-pengutusan sing sili. Lan contone enten tiang jalur sien nanti kula terangaken sien. Tapi dalam sisi pengertian yang lain. Niku dalam sisi pengertian yang lain. Dalam sisi pengertian lumbung iku kapan arepe nglakoni dosa gedhe banjur kok gak sida. Niku ganjarane gedhe. Nggih. Niku dinilai ibadah yang sangat besar. Siyen wonten dalam pengertian niku wong arepe nglakoni dosa gedhe kok banjur eling Allah gak sida nglakoni dosa gedhe. Niku ganjarane gedhe niki amal sing dianggap besar kalih Gusti Allah. Niki dalam sisi waridat, sisi waridat. Sing badhe kula terangno. Tapi hikayai sami. Enten lari jalur niku seneng kalih misanane. Misanane wedok ayu. Terus lari jalur niki seneng kalih lari wedok iku. Satemene lari istri niku nggih demen. Misanan oleh misanan niku biasa. Soale misanan niku sanes mahram. Malah jarine ibu-ibu rapi oleh misanan ku jadi koyok marning ngene. Kawitan ku delok arasa-rasen misanan dhewe. Tapi kadung dirasakno moh leren. Mangan marning niku ngoten niku. Didelok kudu arasa-rasen mangan kladung diklebiki gak leren. Nah niki seneng kali misanane bolak-balik apel mawon. Dapatnya apel ngoten sing lanang iku kudu kesusu wae. Kudu kesusu ekstra. Ekstra itu namanya main sebelum masanya. Jenenge ekstra. Lah bocah wedok mboten purun, imane kuat. Gak gelem. Panjen bab ngene iku biasane iku imane kuat wong wedok timbang wong lanang. Tapi Kanjeng Nabi iza koma titik-titik rojuli zala sulusa aklihi tetkalane wis ngadeg titik-titik wong lanang itu ujian mengisi titik-titik. Kapan wis ngadeg titik-titik wong lanang 2/3 akalnya hilang. Nah niki bocah lanang niku ngoten kudu ilang akale. Kalau wedok kudu dijak istra, ojo mas, ojo. Aku durung halal mbek sampean. Nanti boleh kapan maneh, apel maneh. Ya ngono njaluk ekstra maneh. Sewedok gak gelem. Akhirnya nopo, nggih. Terjadi musim peceklik.
Wong wedok niki anake wong sing ekonomi lemah. Di kono peceklik arek wedok niki jarang mangan. Sampai akhirnya kuru. Parane kalewari jalur digawakno dhuwit 100 dinar. 100 dinar. Arek wedok niki jarang mangan. Terus dhuwit 100 dinar. Dik, kita wae 100 dinar, Dik. Tapi syaratnya awakmu kudu ngladeni aku. Akhirnya nopo terpaksa saking luwe banget. Arep itu niku terus ucul-ucul. Ucul-ucul. Aja dibayang nopo-opo lho ya. Ucul-ucul wis sempurna, ucul-ucul sing lanang ya wis ucul-ucul. Critane teng hadis niki bocah lanang wis lungguh ning prapatan. Ku jane prapatan popro telon lho jane. Iki cari hadis iku ning perempatan, perempatan wis lungguh ning kuno. Nah, niku banjur ana warid teko. Satu pengertian yang sangat berharga. Nggih. Kapane perbuatan sing ngoten niku elek. Nggih. Perbuatan ngoten niku elek. Waris niku bareng-bareng teko ning gone sing wedok ya teko ning gone sing lanang. Niki ulum namanya, ulum wahwiyah. Ilmu yang secara mendadak niku dateng. Nggih. Cara mendadak padahal niki badhe maksiat. Cara mendadak niku teko. Akhire sing wedok muni ngeten, nggih, kono oleh warid niku wau. Nggih. Mas, cincinnya aja digawe sak durunge halal. Cincin, nggih. Mesthi sampean wis ngerti ya cincin. Wong pun nek gawe cincin nak mesti drijine dislobokno ngono. Cincin aja digawe sadurunge halal. Terus begitu sing wedok mengatakan ngoten lanangku ketekan warid pisan. Lah wis kaya ngono lho, wis kaya ngono karek tetet dur karek ngoten to. Lha kok saged sing lanangku mencolot gak sido. Mencolot. Niki wonten pengertian, pengertian sing langsung saking Gusti Allah. Ada satu rahasia yang datang di dalam jiwanya sehingga mencegah perbuatan yang jahat niku, perbuatan yang keji. Niki langsung sing langku nyolot gak sido. Niki jenenge warid, datangnya secara mendadak. Wonten hadis diterangkan malih ana wong wedok. Wedok niku nggih sebutane mawon bariyun. Wong wedok bariyun imra'atun bariyatun. Nggih. Imra'atun bariyatun niku nek cara Jawa dimaknani berekek. Ngono. Bariyun. Niku wong wedok berekek. Lah wong itu begerek niku nggih penggaweane ngoten jenenge begerek. Niki suatu saat melintasi padang pasir. Melintasi padang pasir lajeng merasa kehausan. Terus akhiripun petuk sumur ing padang pasir. Petuk sumur. Dadi nimba kanten haus milang-miling padus timbo niki mboten panggih. Akhiripun sepatune ditaleni nganggo centing. Ben niku wewedok niku nganggo centing nggih. Saniki nganggo resluiting. Ben nganggo centing. Ditaleni tengene sepatune. Cemplungken sumur ditarik. Jadi oleh banyu ku sak kebeki sepatu. Lha kok enten asu niku kuru, wetenge ngelempet, moro, dilat-dilat lemah.
niku saking hausi. Lho jenenge bregek nggih. Roh asu. Niku biasane wong jenenge bregek niku kan yo atine atos. Bregek. Lho sampeyan sing mboten bregek mawon lho mboten bregek nggih. Niku arep ngombe kok ana asu moro. Niku lak sampe nyekel boto disawat ta. Niku sanes bregek niku. Napa malih bregek. Bregek ana asu moro sawat nggih. Wong sampeyan nggih ro asu sawat to. Padha asu yo gak salah gak apa. Najis sing gawe najis sapa? Yo wong asu yo orang niat dadi najis sehingga Gusti Allah ora salah gak apa. Dan iku angsal warid warid ilahiyah di dalam hatinya nggih cara sampean ngarani hati kecil sir sir iku jeroane hati yang sangat dalam nggih iki enten satu pengertian saking Gusti Allah. Pengertian alangkah mulianya menolong makhluk Gusti Allah yang sedang harus ditolong. Alangkah mulianya. Sehingga wedok bregek niki nggih. Niki mboten disikno awake sing ngombe padahal dia sangat haus. Padahal sangat haus. Ku akhiri dheweke ngalah. Dheweke ngalah. Dewe orang ngombe dhisik justru malah asu sing ngelak iku sing diombeni. Nah, niki nek mboten ten warid, mboten mungkin niki. Nggih. Niki ten pengertian yang mendadak datang, nggih. Mendadak datang tengene wong wedok bregek niki enten warid. Padha wong wedok niki mboten siap-siap sadurunge, mboten. Wong wedok siap-siap niku siap-siap nek ana wong lanang teko nggih banjur kenyang niku diarepi ngono iku persiapane. Nek ana wong lanang kenyang kok sajane regane kok cocok ya oke. Oh. Iku persiapan ono kono, gak ono persiapan menolong anjing tuh ndak ada. Persiapan nampani warit juga tidak ada. Nggih tiba-tiba enten pengertian sing teko ning jerone ati niki jenenge napa betatan secara mendadak tiba-tiba ada pengertian kok bagus banget nulungi makhluk Gusti Allah sing pinuju nggih ngelak padha wong wedok bariyo niku nggih mboten nate ngaji nggih mboten nate ngaji. Nek tau ngaji ngoten pantes. Nggih. Mergo tengene hadis Kanjeng Nabi enten nyebutaken ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wong-wong sing duweni sifat kasih sayang iku dikasih sayangi dene Allah yang maha kasih sayang. Mulane kasih sayang ono opo-opo sing ning bumi. Siliramu bakal dikasih sayangi opo-opo sing ning langit. Loh, kapane tau ngaji ngoten pantes. Kadang-kadang kula sampean kabeh wis tau ngaji wek kongkon kasih sayang gak gelem. Kasih sayang sing pertama kasih sayang pada dirinya sendiri. Sopo sing bakal nyayangi awakmu nek awakmu gak sayang ning awakmu dhewe. Terus pundi sayang ning awake dhewe? Ngene ku aja nglakoni apa-apa sing dadekno godhope Gusti Allah. Aja nglakoni apa-apa sing dilarang Gusti Allah. Nek nglakoni apa-apa sing dilarang Gusti Allah iku berarti gak sayang ning awake dhewe. Iku jenenge zalimun linaf
li nafsi ngani ngoyo awake dhewe. Oh. Ah niki contone, niki contone. Terus wong wedok niku duwe warid ilahiyah. Warid-warid ku pengertian yang datang ku jenenge warid. Pengertian sing teko iku jenenge warid. Nggih. Nuwun sewu para bapak, para ibu, warid niku enten warid ilahi. Nggih. Pengertian sing tekone saking Gusti Allah. Tekane saking Gusti Allah. Niku kapane pengertian niki kok mendorong seseorang untuk melakukan hal yang baik, hal yang mulia, niku jenenge warite warid ilahi. Jadi satu pengertian mau melakukan sesuatu yang mulia. Niki jenenge warid ilahi. Ora warid-warid itu nih. Waris setan itu satu pengertian yang teko ning jerone ati yang mendorong orang itu supaya mau mengingkari Allah, mau mengkufuri Allah. Nggih. Niki jenenge waris setan. Ana pengertian, pengertiane mendorong seseorang cek mengingkari Gusti Allah, mengkufuri Gusti Allah. Nuwun sewu, oh Bapak, niki sering terjadi. Nanti enten lari tambak beras niki biyen niku nderek Mbah Yai Wahab biyen ya mbake terus sering-sering tenggen kula sing-sing tenggen kula lajeng kula aturi nggih kula aturi wongku nek tata krama ngewayu wengku aja kula paringi. Nek paringi ki wong dhuwur ning wong ngisor jenenge maringi. Nek saka ngisor wong dhuwur iku jenenge ngaturi. Muga rumangsa aku luweh elek dadaku matur ngaturi. Tak aturi supaya atine iki biasane muni Allah, Allah. Dalam segala kondisi dan situasi atiku jok leren-leren iring Allah. Terus piyambake niku bijo teng kula. Terus pundi yai? Kula niki dadi bingung. Dadi bingung. Bingung ya apa bingung? Kapan kula niku muni Allah? Njeru atiku ku muni loro. Allah telu. Nggih. Niki jenenge warid. Nggih, warid syaiton. Tapi ini anak warid yang jeru nanti kok ngajak kufur. Alah, salat pun gak apa sih. Saku centak-centuk, yang disembah yurai, ini lo centak-centuk. Wong sembah yang tak pikir-pikir kok kaya wong gendeng. Centak-centuk. Ya ini karuan anak ratu ini ngarep ngunung. Anak ketok ngopo-opo. Nah, ini ngingkari jeneng ngingkari. Nah, ini jenenge warid setoni. Kados engkang nate kula critakaken panjenengan, kula critakaken nalika mbah kula cerita nggih dhateng kula bab nazak. Nalika nazak mbah kula Abdul Ghafur niku dawuh nggih sabadane nazak, nazake mbun rampung ya mbake sehat kembali dawuh teng kula. Mal wong nazak ku abot. Wong sing ning alam musyahadah, alam nyata gak ketok. Sing alam gaib ketok. Jedhu serupa kiaiku. Padaku ditunggoni makmu, makmu gak ketok, tunggoni bojoku, bojoku gak ketok, tunggoni anakku, anakku gak ketok. Jedhu alam gaib kiaiku mustajab gedong sari teko. Nggih. Okay. Banjur muni Ghafur kon pian tak uru ila ilaha illallah. Ora ana pangeran sing wajib disembah kejaba Allah. Iku kliru, Fur, iku kliru. Sing bener ku sejatine Gusti Allah ku gak enek. Aki muni yo sejatine Gusti Allah gak ana
Duh, ini kira setan. Jadi dimana kalau ada satu pengertian, teko ning jerone ati kok ajak-ajak kufur, ajak-ajak murtad, ajak-ajak syirik, niku jenenge warid syaitone. Dengan maca dalah napa nggih manakib nggih. Manakib Abdul Qadir Jailani. Suatu saat nggih teko surit sinar. Kok sinar muni ana rabbukum. Ana rabbuka. Loh Gusti Allah kok rupa sinar? Gusti Allah kok rupa sinar? Padahal Gusti aku gak ono jirime, Gusti Allah gak ono jisime, Gusti Allah gak ono warnane. Sinar itu ada jirimnya. Sinar itu ada warnanya. Kapan ono warnane kok ngaku pangeran? Iku berarti ngajak si sirik. Nggih. Muni ana rabbuka. Lakot abah tulakal muharramat. Jadi teman-teman aku wis memperbolehkan kamu hal-hal yang haram. Lho niki lho. Nggih. Bareng haram kok dihalalno niku syirik, niku murtad. Nggih. Dadi wong sing ngalalno barang sing haram, nggih. Pirang-pirang wong muni selingkuh iku boleh, wong suka sama suka kok. Rela sama rela kok saya kesepian, sana ngelak. Karena ya padha wae. Banyu ngelak tak ombeni. Ngono. Lah aku kesepian dikancani. Iku rela sama rela, suka sama suka tuh boleh. Wong sing muni ngene iki mur beko ngalano barang sing haram. Nah, dan iki nggih ngoten enten waridat, waridat tengene Syaikhul Qadir Jailani. Niki jenenge warid syaitoni. Warid syaitoni. Nggih. Endi-endi ajakan ning jero ati kok ngajak syirik, ngajak murtad, ngajak kufur niku warid syaitoni. Ning jero ati kok ajak-ajak kesenengan wae. Muramaku kentek kok pengen kesenengan, pengen mangan enak, pengen delok-delok apa sing nyenengno, pengen ngrungokno apa-apa sing nyenengno. Sipate hal-hal sing nyenengno, hal-hal sing ngepingini iku dalam bahasa rapi syahawat. Nggih. Nono warid kok aja-ajake ning nggone syahawat. Eling, niku jenenge warid nafsani. Nah, warid nafsani, warid nafsi, dadi waris saka nafsu. Lah yo bar ngaji malam Selasa. Teko omah jane gak pengen apa-apa ya gak angen apa-apa. Bar teko omah ku mak krentek mati niku, mak krentek. Pengen ning mojo sono, mojo songo, pengen tuku nasi kikil. Lho, niku jenenge warid. Teko ning jero ati krentek duweni kepinginan apa? Nggih. Iki jenenge warid dari nafsu. Nggih, para bapak, para ibu kudu bisa mbedakno. Nggih. Warid sing krentek niku. Nah, niki tekane mendadak sekali. Nggih, mendadak sekali. Terus sing diparingi niki mboten mesti wong ahli wirid. Mboten mesti wong ahli wirid. Terkadang wong biasa-biasa diparingi warid niki diparingi. Satu contohnya wau genggek wau, gih. Moro-moro diwai warid, warid, gih. Robani, warid ilahi, warid robani sami mawon, gih. Diwai pengertian bahwa menolong seseorang, menolong makhluk iku Allah, iku penggawe sing luhur. Malah sampai awak ingalah durung ngombe banyu diombek noningune asu. Niku langsung ngalih Gusti Allah diterima, nggih. Tobate diterima dingapura dosane. Akhire momedokku dadi lakone api, api, api akhire mati husnul khotimah. Nggih.
Nah niki warid. Nabi Musa alaihi salam niku didangu kali Gusti Allah. Hai Musa, apa awakmu ngerti sababi? Apa ngerti sababi? Kene apa awakmu tak pilih dadi nabi? Apa sebabnya awakmu tak pilih bisa berdialog langsung ngambil aku tanpa perantara? Wa kallamallahu Musa taklima. Yeah. Tak pilih dadi nabi, tak pilih dadi rasul, tak pilih bisa takjak dialog langsung tanpa perantara. Nabi Musa lajeng jawab, namung panjenengan ingkang ngertos ya Robi. Ini Musa, nalikane sliramu angon wedhuse Nabi Su'aib, banjur awakmu tak coba wedhuse ku mulayu berserakan, bertebaran tidak karuan arah, belayu belayu merono belayu merene. Akhirnya awakmu berusaha sekuat tenaga ngumpul no wedusiku. Ono wedus sing melayu ngidul, ono wedus sing melayu ngetan, ono wedus sing melayu ngulon, ono wedus sing melayu ngalor. Jadi melayu ni searah gampang, melayu ni ku bersirakan. Di Nabi Musa ku dengan susah payah ngumpulakan wedus. Barang wedus iku pun sakit ngumpul, nggih. Dawuh Gusti Allah, barang wedus iku wis ngumpul Musa atas jerih payahmu. Awakmu kok tetap sabar? Awakmu gak jengkel, awakmu gak marah-marah. Yo sebab kuwi Musa, awakmu tak angkat dadi nabi, tak angkat dadi rasul, tak angkat dadi nabi sing mampu berdialog langsung ambek ingsun. Iki kula bapak niki warid, iki warid. Nggih. Lah niki pengertiane secara mendadak, secara mendadak. Mung kebanyakan warid-warid niku saged teko ning jero ati kebanyakan lho nggih. Nek tiyang niku atine bersih, atine bersih. Atine bersih niku kadang-kadang warid niku teko. Lho banjur kebanyakan warid iku teko niku ora kok sak badani ibadah. Ibadah selesai langsung warid teko niki mboten. Nggih. Akibah, nggih. Akibatku sakwuse, ini ku isik coro waktu ini isik mutasil akibat. Lain kalian bakda, nek bakda niku umum ono kalane sakbare pas, ono kalane waktu ini dowo, jangka waktu ini panjang. Nuwun sewu, nggih. Kulo sampean kabeh misale pas wiridan Qadiriyah, wiridan Sa'diyah, wis wiridane meteng nggih. Wau bilisiat to lho nggih. So ampek kadang-kadang di stop ra kene. Niku biasane zikir arek pondok. Ayo Allah. Iku sing penting ku dudu bateri. Neng tulung aku ora gak pareng banter-banter ngoten. Biasa wae. La ilaha illallah. Langsam ngono lho. Wah, sing arek enom gak timbek nduk lho. Ayo Allah. Ku jine metenteng. Metenteng. Bayu sabadane kutus langsung, nggih. Selesai langsung oleh warid niku jeneng akibat.
Mungkin ku akibatku begitu selesai ibadah langsung oleh warid, iku jendenge akibat. Seperti itu jarang terjadi. Ya. Jarang terjadi. Nggih, kadang-kadang tengah-tengah ibadah niku cocok warid niku teko. Ora sejo, nek disejo malah enggak teko. Nuwun sewu, wong diparingi warid niku ya Allah. Ana sing wawas diparingi muka sapa, ana warid teko ning nggone wong, iku iso weruh. Iso weruh. Nuwun sewu. Iya ya, cerita piye ya? Aku bingung, menyerita nang awake dhewe ku bingung. Wis wong ngene wong. Pas wiridan, sing imami gurune. Lu pas wiridan murite niki murite diweruhno kali Gusti Allah sesuatu. Lah kok gurune sing imami ku weruh, lakone murid kan ngur apa? Sak badane ndonga bar wiridan kok ten ndonga. Kon weruh apa? Anu kok sumerep Mbah Samsun gayam. Oh anu iku mung Mbah Samsun ku pamitan arep sedo. Pamitan arep sedo. Estu gantikang dinten sedo. Lha iki tanpa disengaja niku, tanpa ada persiapan. Niki nggih wiridan biasa ngoten. Niku sok teko. Nah, kalau bapak macam-macam warid itu kadang-kadang tiap orang nggih siji wong siji warid. Siji wong siji. Mboten padha. Mulane nggih di dalam hal siri niku orang lain tidak bisa dipaksakan nggih. Awakmu kudu koyo aku ngene, mboten saged. Gusti Allah nek maringi niku dhewe. Maringi dhewe. Mboten padha. Tapi mboten kok keliru. Imam Ghazali gambaraken niku ana wong wuta jumlahe 5. Terus dituki gajah. Wis ngono gajah kok demok ana ngono. Ana sing nyekeli telali. Ana sing nyekeli kuping. Ana sing nyekeli sikil. Ana sing nyekeli buntut. Ana sing nyekeli weteng. Mari zakone ya apa gajah wuduh persis beduk. Persis beduk. Apa iku salah? Mboten. Nggih. Mboten kaya bumbung. Pasis nyekeli. Wah, mboten persis kaya linggis kok rada bingkong titik. Sing ngepasi nyekeli gading. Oh, ora kaya kipas sing pas nyekeli kuping. Apa itu salah? Ndak. Nggih pancen diparingi weruh sing niku. Dadi waris sing teko tengene tiyangku sok mboten padha. Lan tekane ku mendadak. Unati dicitani Ki Hamid Baitowi Lasem. Niku mboten nate ngaji Bukhari, mboten nate ngaji Muslim tengene guru. Arepun dipethuki kali Imam Bukhari, dipethuki Imam Muslim. Dipethuki sak sret pun maca Bukhari niku mboten usah belajar. Nggih. Maca Muslim ku mboten nate belajar. Niku warid mendadak dan waktunya sebentar. Diluk tok. Nanti ngudawi Yai Sodik ngenuatu jamal jebule rohku nek mulang iku gak suwe mal. Aku suatu saat aku mau coyeki aku gak paham. Oh satu bab iku aku gak paham ikhya. Lalu banjur suatu saat iku sret Imam Ghazali iku rawuh. Sret rawuh. Lah kok bareng tak waca iki aku paham kabeh. Lho kaya ngoten niku jenenge warid. Nggih, warid. Niki datangnya secara mendadak sekali.
enten kanca-kanca sing matur dengene Yai Jalil, Yai kula biyen iku kok diparingi ngeten sakniki kok malah mboten ngono. Yai Jalil dawuh kok enak jerite. Lah nek kowe duwe ngono terus sak moh nyambut gawe. Niki warit niku para bapak. Nah niki mboten saged nyeritaken nek dereng nate ngalami mboten saged. Ya apa warit niku jeneng ning jerone ati. Niki saged nyeritaken enten hadise, enten critane kitabe niku saged nyeritaken. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina al-husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina al-husna bi khurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'amitna fi barakatihim wa dina al-husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fartutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.